Kena iki kok sapa omongan? Heeh. Nak nyayel gawe aku asik kabeh. Tenang, Gong. Tenang. Seneng ae. Dek kok tak ajana iki seneng ya. Aku marem, wani aku wani. Ya ora Allah menjawab pak ya cukup. Begini. Kalau aku ya ramban gitu. Oh, aku nang kene iki kok iso bola. Ya. Aku nang kene kok. Ya. Ngono. Sama yang berikan no, bukan? Nek kono muni ora. Tanganmu bilang aja berani. Oh, yes. Oh ya. Tepat, mantap, kudu mantap. Yes. Ya. Meski mau nyoba udan. Lalu kemarin. Meski lo kudu udan. Iki tenan lho tak percaya. Heeh, beto. Nek tekane tak jare bukan apa-apa. Pokoke angel jare bukan gawe aku. Toto kabeh to. Ya, seneng aku. Seneng wae ben kari omong ra. Suryane kok abrit ning nyalang petruk kok kaya ora adat sabene. Sajake duka kali kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Tru. Nggih, pripun? Kowe wani karo Oman Duro iki? Hmm? Kowe wani karo Oman Duro? Oh, mau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kelincung sing tak rebongi paku jarak. Bedine aku mentolo karo kowe. Saya mau ngulau lantun mereka kok bosen-bosen lantun sih mandi lo bosen. Neng seng pulau mana ini mu pambet kane, pulau neng ini macam rumah berdaya sih merabu mandi lo. Cuma jadi nalin kalo bawa jual di pambetan kau yang uno, neng gue luput, gue wani karo uo mandi lo. Luput lo ngapain tengundi, gue wani karo uo bundel. Pulau mana mereka mau jalanan nih opo, jalanan nih gue mau bilangin bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah sarape kudu para pendhawa rawuh tekan kadempel sinambi pundi pusaka kerajaan wis nyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinundara Wajeng Sri Prabu Mandura, Sri Prabu Mandura dereke Sri Prabu Ndarawati.
Sri Prabu Drowati kepengin nyuwun ngambil pertama jamu Sri Mosoto, kinarya tumbal wadaling praja mergo ke taman pegeblok. Kula mung matur. Kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke taman pegeblok. Mongko negara sing dadi ratu niku menungso utawa titah-titah lumrah ora ke taman pegeblok. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sleman dulu nesu. Metro menungso derajat kono kawan dadi babi tulung kula arek kula pripat japormu mencere kok mati nyari mati ya Prabu Drowati. Nek kula sing dibagi kirim niku kula ikhlas monggo ya teman. Kula dibagi wong ora dhewe ora masalah. Ning barang tekan bapak. Metro bapakmu kok ora sah bangun kaya ngene. Bapakmu wong seteng wong ora dhuwe wong gedhi ba wong kere. Bapakmu gablok apa? Iku sing mau kula lawan. Bapak yo Mas. Ana nek besok iki kok bapak dicek wis sibuk. Entar iki bapala. Wis lair Petro. Bapak ini sing kula sembah. Siji Petro ku dinembah karo sing gawe urip. Angka loro Petro nyembah karo wong tuane Petro niku kewajiban. Iki lagi niki lho, tapi niki. Nek bapak kula dicek dhek kaya ngoten niku Petro nesu iku lumrah. Petro nesu niku wis mampel. Lah dipun sampeyan tak kelonteke. Apa sena? Anake ora kudoro. Wong blogak blogok ra iso basa ra iso dodok. Bunga ngono ngalor kidul. Ora ora dine. Hati ku loro. Kodoh aku. Aku jorong. Kulau-kulau mani asun Prabu Bodo ini ku membelani hati ku loh. Sebagai anak, belani bapak. Bu. Jadi perkara ini ngono toh. Anu iya. Lalu ngono. Barang tak pitung-pitung bener ku imbangani wong mandu loh. Ya, gini iso menggale. Ya, betina ya tenggulah. Mari kok. Mari ya. Mentak tak kok. Tidak kok apa enggak? Kurang. Karena tak siote. Oh, tak siote. Ada kalau tak siote mas ya. Ngapun ya. Untung gue udah tak cekal terus. Nah aku nyekel karo gue, aku dosa. Lah mesti ya. Mungkin aja. Bisa ya. Lewatan bisa. Wah, yang mana malah kowe diancam uripku karo kakang-kakangku to. Dikenal. Yang aku mau kok elek wis ketemu. Nek gak kakang gak ketemu nang kono ae dhewe wis ora ketemu. Mumpa yo gune iki kowe arep mateni kowe. Kok migren to iki? Migren gak beleken. Gak perlu, gak milek. Gak kon basura iki wong ya. Jorana sutra kan alasan kan gini. Lambungmu ya, pasti nangis gitu. Sudah lawan dia mau bahaya kok mesti loro mau tugas yang menelangi kok di istirahat juga melipati segala itu yang nangis gitu. Kok. Ya. Kok ana sing ngono. Ana wae. Iya.
Bangane sampean lali ditekel mawon. Ya tra. Enak main. Jadi pas aja tempelan kan. Iki saka kono wis ono, Bro. Ya sik gunung lapak. Pasane karo apa dai kan kok variasi kan. Terus wis ngono bae nek kowe di apa-apake, kowe tak tambani nek kowe mati tak urip. Oke, anu kok ora entuk maras ora. Anu, anu kok ora sama ta. Dhewe kok ngene. Wis ngono yo kon, bro aku tak ambek iki. Yo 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 yo. Ya nek ngono. Sarang arep mak nambani apa urip aku kok ambek iki lho iki mung jati iki. Bagong tuh betul lemak dan telur aku gitu. Oh, iya. Kenal lo? Iya. Oke. Ini ya. Ngomong. Menjaga lo. Bukan. Ya perlu dijaga ya lo. Mana dimana keramat tuh? Hati mas beton. Pemerintah kok ngapa-ngapa. Aku kulinan. Ketangan mati rahmat tuh asem. Memang dia kena. Untuk dimana. Tapi. Bro, ada kotor kok. Ini siap-siap. Oh, halo. Main dua kayak. Tunggu kayak bro. Ya. Thank you.